Apa, Mak? Wah, muni apa kok apa? Aku karo ngemut kok, Mak. Apa susur? Gustimu Kanjeng Ratu Dewi Gendul Kopi, apa kuwi? Garwane Sinuwun Prabu Untadewa, wong Drupadi yo. Ora kaya dina iku ya ngir. Lenggah ijen sedakep karo ngasta pamucangan. Apa kuwi? Nah, mulai ya kulinakno sinau basa. Ngasta pamucangan kuwi ndeplok kinlang kae pamucangan. Ucang kuwi Jambi. Dadi pamucangan kuwi papan Jambi. Oh, wah. Apa ya modan sambil bledek kaya ngerti ya kok. Bola-balik aku tembung pamucangan kuwi apa ngono, jan ora ngerti tenan ya aku. Nek takon kok isin. Oh, pamucangan iki nggon pandheplokan Jambe. Dadi sing nggon pandheplokan jenenge mesti pamucangan. Ora ngangkusit to. Ndeplok apa sih? Ndeplok sambel kae lumpang. Oh. Ndeplok jamu kae pipisan. Nak deplok ngalu. Kanteran. Kuwi wong muni ora apik ngono. Apa jebul iya kuwi, Mak. Meneng wae aku matur blabare tak ladeni unjukan ya dunduk ning ora kersa ngendika. Gusti Mulat Den Ayu Drupadi iki nyegetap nggali kok. Ketentok sithik mutung, manja marake. Manja. Ono ngamarta ya dadi kebutuhan marake. Kon mangkat dhisike mutung, ngene iki. Tenane niku. Mangkat dhisike dianggep anak tiri, jane ora kena ngono ki wong padha anak ya sing sak mestine. Mau enak kowe eling Raden Ayu Drupadi ki isih cilik ya aku kerep ngramasi lho. Miru nyamping ya tak wirokke, kek kurangane apa. Butuh nglulur ya tak lalari. Aku seneng tetulung penggali susah. Marga dahar entek aku ya gelem entekke, kek kurangane kepiye. Lah iya ning wong ku beda-beda. Mara ana anu lho aku sok nyamarke. Wong sing watake mutungan kalebu sing dina iki ora eneng. Biyen mutungan iki ora urunge lali karo aku karo kowe. Aku ora eneng to. Tembang Asmarandana kae engko Mbak Tin ana dongeng ndek-ndek kae coba. Muni coba tak rungokke. Panggo pepeling aja do mutungan. Ana dongeng ndek-ndek. Ana. Waduh kaget aku. Mune pisane kok jame wita mati lho. Nyelan ora nggo jarum kok kuwi. Gur kira-kira. Jarum tok. Ya iso muni dhewe lho kok ora iso nglakoni. Aku jerar dipasek sandang panganku ae lho. Iki samaren tak jori apamu lho. Wong aku mlaku kowe ya payu, coba. Nek arep dipasek sandang panganku. Angung kuli sama aja ya nduk ndak kewalat. Ora. Aja tindak ke
karo wong tuwa kok do celandakan. Angger jeneng Yo. kleru sithik wong tuwa yo dianggep apa? Mundamana. Gawake gethuk rong senik le. Tak lepehke karo Raden Kumbang Karna apa piye? Lahi ya bener kan damu Ya sekali suara mas tetep suara mas yo ngger. Ayo. Pentingane anarane suarane apik manggon kono apa kowe? Ngono. Nino terus ke Mbak. lali sumber ketiman Tarane ana Ndarayu Drupadi kembar iki. Endi? Asing lenggah. Ngas tampilan kuwi menawi cedhi anyar saka negara wetan. Lah iya. Oh, pemagangan anyar to. Nek ora kleru jenenge Endang Atnaningsih. Sadake kinasih lan tinaket. Kining Sang Maha Carita lan dening kang diderek iki mbok pelokno nggih men rada slimur dipelokke margake disinomke sik terus aja lamis ngurak mat kae Mbak Atna sinom terus aja lamis pelok padet 6 nyun pangestu nyang Pak Kliwon sik. Nyun pangestu Pak Kliwon. Mangke mang damelke ladrang denda nggih. Nggak ladrang denda kowe rak sing njaluk rak didenda tenan kok. Bareng wis mapan ya apik to, Ngger. Oh, ngono ora deg-degan kok. Wong nyuwara sirikane deg-degan karo goreh.
aja lame kabeh iki sing dicengkok baleha. Ngono ya apik. Yen kowe senang lamis gampang kenang ing bandu sakno cakepan iki yen kowe do seneng lamis adaan keneng bebendu titenono kowe cah ya anggere karo aku do lamis tenan kok Titenono aku dhewe iki cah tumprape sesrawungan perlu tumpraping sesrawungan anglo ya dadi angklo wong perkara daerah ora apa-apa nggih ndak aja sahana senang lamis aprasasat senang citra dadi wong kang seneng lamis ya dak sok seneng cidra aja gur nguyang-guyu yen ketemu ning aja merengut yen penjura ketemu. Ya terus kan Mbak ojo lamis Mbak. Wonten dawuh. Ingkang sinuwun kondra dateng. Padha nyawisna tirta pawicianing sangku. Nggih, ayo nduk. Padha netepi wajib, Nduk.